Asli sah ngodel lur. Sapine ucul arep TMP. Sapine ucul lur. Sapi lur. TMP lur, ucul lur. Oh, wis angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Oh, wis angel. Angel temen tuturamu. Oh, wis angel. Ora. Aja kesusu dak awakmu dak. Santai. Belum. Ora kuat mlaku wisan. Kalem. Taline mau Mas yo. Terus. Sik gorong. Medun turun.